duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh. Lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT itu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak Bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri oh, masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco. Cidra ngingerke blateng menungso. Aduh Bathara Gung kang amurwa bumi kaparenga sing pangasama marang kawula kang tan bisa jatuh pramayakti kuat bisa nampa nugraha begeget uget-uget sadulita hemel-hemel lae-lae ndara kula den Ndara Gatotkaca kula sawang saking lekering netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimba sampeyan kadosipun lagi ketaman duh gita sing sampeyan penggalih menapa den kula aturi paring dawuh mbok menawi wonten pepeteng kula saged madhangaken yen to ana reruwet Semar saged ngudari den
dening utamaning nata berbudi bawa laksana lire berbudi mangkono lila legawa ing driya agung dinya paring dana hangga ganjar saben dina kang bawa laksana netepi pangandika Semar Badranaya puteking pikir jibeking penggalih ora ana liya kejaba anggonku menggalih babakan pasupenan wa Ndara Gatotkaca nyupena menapa Ndara Gatotkaca ngimpi napa Den Wa Semar Gatotkaca ngimpi mbok menawa negara Pringgondani kene ketaman banjir bandang nanging sak rampunging banjir kang hanerjang praja Pringgondani ana wujuding rembulan kang tumiba aning pangkonku banjur kira-kira pasupenanku iki mengku werdi apa wa ndika ngimpi mangku rembulan Den iya wa Semar Badranaya Sinokarta mrih taratamtu tantuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tantu kena tinulada tiasilir wulan dadari lae bareng Semar krungu sampeyan nyupena mangku rembulan bombong ati kula Den sababe apa wa Semar kok paring dawuh kaya mangkono mugi kawuningan Den rembulan niku sasmita wujuding kanugrahan nora sadengah titah saged nyupena kados ndara kula Gatotkaca
Kula pitados boten dangu melih ndika ndara badhe nampi wujuding nugraha, Den. Lah banjur kira-kira kanugrahan apa sing bakal ndak tampa wa Semar, Den? Ing wekdal sakmangke negara Pringgondani lagi mbutuhake pimpinan sing anyar. Mbutuhake nom-noman sing pinter, cokat cakut, trengginas trampil. Sampeyan percaya kenging boten nggih monggo. Sampeyan ngimpi mangku rembulan niku calone badhe dados ratu ing Pringgondani mriki. Mareka den prayitna Hismunira ririh eka balik Dityane Gandayani ya jagat ya dewa ya Bathara wa Semar aja salah penampa Gatotkaca isih ngrumangsani durung ilang pupuk lempuyange. Kawruh babakan kaprajan Gatotkaca uga durung mumpuni. Sing gedhe pangapuramu wa Gatotkaca durung pantes jumeneng ratu ana Pringgondani. Den yen sampeyan tesih gugu kula Pringgondani sakniki niku mbutuhaken cah nom-noman kados ndika Ndara Gatotkaca. Wancine sakniki niku nom-noman sing maju, sing tuwa-tuwa kados kula niki mung kari mangestoni karo ngragati. Lah ngoten lho. Sing jejeg adeg-adeg sampeyan kinodrating jagat pinurba ing dewa pinesti ing widi ratu Pringgondani ora ana liya kejaba Raden Gatotkaca. Sampun wasumelang Ndara. Bebarengan kelawan Sintrang Samirana mugi-mugi ndika Ndara tansah tatak tetek lan tutuk, Den. Sintrang Samirana sendereng wae
Antya Winursita kang mapan aning kesatriyan Glagah Tinunu risang Raden Brajadenta yen Cinandra solahe kadya mliwis nyampar banyu
wayun praja dentagara rupa mangesos kadyangin pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satulum mayu mangungsi kagyat kagodha kang jaga-jaga bumi jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara rumaos kagyat jroning batos dene kasatriyan glagah tinunu sakmangke kerawuhan warangka Ngastina paman patih Harya Sengkuni ingkang menika paman sak sampunipun lenggah satata kang putra pun Braja Denta namung ngangklungaken jangga nilingaken nengga rumentah sabda pangandika paduka paman patih Harya Sengkuni Braja Denta tekaku mapan ana kasatriyan glagah tinunu iki sepisan mertuwi marang kawilujengane si Braja Denta sumrambahe para kawula ing glagah tinunu dene kaping pindho pun paman mung arep nayenake pawarta kang warata ujare Mbok Bakul Sinambiwara apa bener putraku si Braja Denta bakal kawisuda jumeneng patih ana ing negara Pringgondani nggir paman Gondani miwah kulawarga para Pandhawa paman lho panjenenganmu didapuk dadi patih ana Pringgondani iki ya wis trima rumaos bejo kemayangan Raden Patih dene kula tesih dipun paringi kapitayan kinendumbani anak kula pun Gatotkaca kosik ana tetembungan aja kesusu mundak keseluru ora ateges pun paman ki gawe urup-urup babar pisan ora ning paman mung ngarep matur witing klapa sak lugune dene kowe sarujuk ya syukur dene ora ya ora dadi ngopo inggih kados pundi paman leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin lirlena tanpa kanin yen tantulusa yen tantulusa mengko sang dyah utama ngene nggir sumurupa sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna nanging Pandhawa kuwi wong julik lho nggir
Mula kanggone Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi para Pandhawa. Merga kowe kuwi wong jujur, merga kowe kuwi wong lugu Brajadenta. Paman Sengguni, piye ngger? Paduka paman saged ngendika kados mekaten menika ngagem dasar menapa? Wel, dadak takon. Negara Pringgandani kuwi tinggalane Suwargi Keng Rama Prabu Tremboko. Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandhu. Pandhu kuwi sapa? Pandhu kuwi bapakne Pandhawa. Banjur Prabu Tremboko kagungan putra cacahe 7 ya kuwi Arimba, Arimbi, Brajadenta, Brajamusti, Brajalematan, Brajawikalpa lan Kalabendana. Saiki aku ganti takon Brajadenta. Kakangmu Arimba kae mati sing mateni sapa? Kakang Mas Werkudara. Banjur Mbak Yumu Arimbi dirabi karo Werkudara sing mateni kakangmu anak-anak siji ya kuwi si Gatotkaca kuwi. Rak ngono to? Inggih, Ngger. Yen manut pakem lho iki, nek manut pakem. Manut pakem pustaka Raja Purwa kudune sing wenang gumanti ratu kuwi putra kang mijil lanang. Dadi sak sedane Keng Rama Prabu Tremboko disambung Keng Raka Arimba kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sak banjure sak sedane kakangmu Arimba sing jumeneng ratu ki kowe. Lah kok malah si Gatotkaca lho. Gatotkaca ki sapa? Gatotkaca ki mung kepernah putu. Tur menehe Gatotkaca kuwi turun saka taler wadon. Ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu iki lho. Dadi ora wenang gumanti ratu. Ya bener Arimbi kae Mbak Yumu ning kae nak anak wadon. Janjane sing wenang ki ya kowe Brajadenta. Yen kowe ora gelem, lagi adimu Brajamusti ya kena, Brajalematan ya bisa. Lah kok malah Gatotkaca? Kuwi cetha yen ginawe gawe lan nyebrang saka pakem lho, Ngger. Mula mumpung durung kebacut Brajadenta. Ayo saiki dipikir bareng-bareng, Ngger. Dipikir bareng-bareng. Kabeh mono sejatine wis dadi sanggit rungsiting para Pandhawa supaya Pringgandani kuwi dadi negara jajahane para Pandhawa. Mosok kowe ora krasa? Kowe kuwi telek dibungkusi, mripatmu melek ning kowe diapusi. Kowe diem-yem dadi patih supaya ora ngundat-undat kelungguhan Ratu Pringgandani. Gur derajat patih iki badokan apa? Derajat wakil itu badokan apa? Pandhawa ki ngeyem-ngeyem kowe, ngepuk-ngepuk kowe. Mergo apa? Kowe ki duwe masa akeh. Akhire kowe ki diyem-yem didadekne wakil. Ngono lho. Kamangka ya ora sing wenang dadi ratu ki kamangka kowe Brajadenta. Ing atase sing wenang dadi ratu ki kowe, ning kowe malah trima dadi kesete bocah wingi sore si Gatotkaca. Apa kowe wedi, Ngger? Apa kowe wedi Brajadenta? Kowe wedi karo si Werkudara? Iya, Kowe wedi karo Werkudara bapakne Gatotkaca. Werkudara kae upama kewan ki jaran, Ngger.
katone sekti katone rasa ning bodho gampang dikendhaleni. Apa kowe wedi karo Janaka panengah Pandhawa kae? Janaka kae bener digdaya nanging kae bocah tuk mis lho, Ngger. Janji didepi wong ayu wis bingung golek hotel kok, Ngger. Apa meneh Puntadewa, Nakula lan Sadewa kuwi gur kerupuk bawang kok, Ngger. Ora duwe daya apa-apa. Paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula punika nggih sampun mendhem rasa serik dumateng para Pandhawa, utamanipun Kakang Mas Werkudara. Nanging upami kula badhe mbalela ibaratipun kula gajah sampun boten gadah telale, ibarat manuk sampun boten gadah swiwi paman. Aja nglokro cah bagus, aja nglokro. Purwa dadi kutane kabeh ki sing dadi bukti lan nyatane, Ngger. Sejatine sing gething keburu sengit karo Pandhawa ki ora gur si Brajadenta. Sing pengin mateni Werkudara ki ora gur kowe. Aja rumangsa ijen ya, Ngger. Akeh kancamu kok, Gus, akeh kancamu. Kelebu anak Prabu Duryudana ing Ngastina sak Kurawane kabeh kuwi ya ngalapatine Pandhawa kok, Ngger. Mula Gus, yen sliramu kepengin njaluk baline negara Pringgondani, para Kurawa sing saguh mbiyantu anak Mas Brajadenta menapa saestu paman badhe ndukung Brajadenta menawi kula badhe mbalela dhateng Pringgondani. Lho piye ta? Saksuwene aku urip ana sejarah pewayangan, Sengkuni iki apa tau goroh to, Ngger? Sengkuni iki apa tau ngapusi? Tur meneh aku iki wis tuwa, aku iki wis menep, Ngger. Sing tak goleki iki apa to, Ngger? Dodo mentap lerki netap duka yayah sini pijojo bang mawingo wengis kumejot padon ning lati netrandit ngundarandir idep nyomangala cakra praupanam brabak mbranang pindha kembang worawari sinumeta yang saketing murup dahanane Paman Sengguni piye, Ngger? Kagigah raos sing mak batos kula. Mbok menawi gesang kula namung dipun paeka kaliyan para Pandhawa. Syukur, Ngger, syukur. Dene wis kebuka apa sing dadi atimu. Tata gelar pun paman sing ngelingke kowe, nanging sejatine Gusti sing nyipta jagat nyilih ragaku kanggo ngilingke anak Mas Brajadenta. Terus ki karepmu piye, Ngger? Kula aturi nyekseni paman. Sak menika kula badhe balela dumateng para Pandhawa. Kelungguhan Ratu Pringgondani tetep badhe kula rebut. Layan Pandhawa lan Gatotkaca nggondheli Pringgondani, sungsang bawana balik Pringgondani. Pandhawa sak Gatotkacane badhe kula pejahi. Aduh bagus, Ngger, bagus. Ganteng tenan jenengan, Ngger.
lagi Jawawan sabda Horekang sumewa kekering pasewakan kathah samya naraka wonten dwirada mekta pedhot saking wantilan kuda tilar pandengan lagi Cawawan sabda Horekang sumewa gegering pasewakan kedadak praptanira Raden Kalabendana gawe geger kang samya mulat Bakni bawaka siking geni guna dahana lena Catra trining rana weda malakni geni budhawaka caritaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tanpa katrih pangestine palugon laguning lekas lo kita linuding kidung kadung kadereng hamomor ngun manah rahayu ayu ana tanah golong gumolong manatu kara Amit pasha Kalimantabe sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawak-tuwak. Aja kaget aku adimu Kalabendana sing teka Kakang.
Padha becik sak tekamu kala Bendana. Iya Kakang. Cekaku panggih Rahayu Niskala. Sumengko pengawak bojro tekamu. Ana parigawe apa kala Bendana? Ngene ya Kang. Aku mung bakal menehi kabar. Mung kari sak siliring bawang sedhela meneh si Gatotkaca bakal kawisuda dadi ratu ing Pringgondani. Kudune aku lan kowe seneng, kudune aku lan kowe bobo Kang. Merga ing atase anake Kakang Mbok Arimbi bisa Anyakrawati ambau denda nyekel pemerintahan Praja Pringgondani. Mula Kakang sing tuwajuh rasamu, sing menep lan madhep mantep rasamu ya Kang. Dina iki aku ya tak gandeng tanganmu manunggal kekuatan nyengkuyung gegayuhane bocah enom supaya ing tembe burine negara Pringgondani bisa maju negarane lan tentrem para kawulane ya Kang. Kala Bendana sing kok sawang aja mung Gatotkaca ki anake Kakapa bapakne Gatotkaca. Kakang Mas Werkudara mono satru trubusaning mungsuh mripatmu weruh dhewe. Kabeh kadang brojo isih meger-meger urip. Kabeh ya sembada bisa jaga Praja Pringgondani kang dadi tinggalaning para leluhur biyen. Coba ora arien rasamu. Ngopo malah dadak percaya karo wong liya? Sakbungkure Kakang Arimba murut marang Kasidan Jati, adine taler lanang sing tuwa dhewe ki aku. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Duh sang retnaning bawana lala kok kowe bali kaya ngono Kang. Ngene ya Kang. Yen Praja Pringgondani iki mengko tetep kok cekel. Sak jedumblek ya wis ora ana wah-wahan. Arepa kowe iki satriya ning awake dhewe iki buta. Wis dadi pakem buta ki duweni watek buteng betah nganiaya. Mula Kang iki wis dudu jamane Kadang Braja. Bocah nom-noman saiki wis do pinter lan wasis. Wis wayahe bocah nom-noman diwenehi kelodhangan gawe mimpin pemerintahan iki. Aku lan kowe cukup ngombyongi wae saka guri ya Kang. Lah lagi mengko yen ana klerune dibenerke, yen ana laline dielingke. Ngono lho Kang. Ora usah dadak duwe kepenginan dadi ratu. Sing mbok goleki apa dadi ratu? Ora lidok ujare wong daplok.
panemu lan gagasanmu wis melu para Pandhawa. Kowe keblinger kala Bendana. Yen pancen kowe melu Gatotkaca melu dilatana tungkake Gatotkaca. Yen Brajadenta ora sudi negara Pringgondani tetep bakal tak rebut sapa wae kang dadi pepalang musuhe Brajadenta. Layak jebule guriku wis enek tikus siji iki. Ola wedhus ora ngajeni karo patih. Iman-iman kala Bendana ngajeni Sengkuni. Wis tak titeni. Ning ndi papan pekumpulan kok angger ana Sengkunine mesti buyar. Ya wis Kang. Yen pancen kaya mengkono kala Bendana mung bakal nyawang babaring lelakon. Wong nandur bakal ngunduh, wong utang bakal nyaur, aku njaluk pamit ya, Kang. Wong edan. Mati aku. Wong edan nyaduk garis. Enten napa Raden Patih? Kala Bendana nyaduk sikil arep pamit dadak nggajul sikil. Ning ya ora apa-apa. Sengkuni wong sabar kok. Tak rewangi kaya ngene iki sing tak labuhi ya sapa? Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sengkuni wong sabar. Sing baku ya ta? Pringgondani kedah sampeyan rebut. Nah. Inggih Raden Patih ngestakaken dawuh. Syukur nggih, syukur. Kukuh bakuh atimu kaya tugu aja ketitik ora kengguh dening ucape Sikala Bendana. Inggih mboten Paman. Sampun dados anteping manah kula badhe ngrebut balinipun Praja Pringgondani. Bocah Temenggung. Kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun. Kirapna para madya bala glagah tinunu. Kinen ngombyongi lakuku tumujuaning Pringgondani. Yen nganti ana ramene kelawan wong-wong Pringgondani, aja dadak kesuwen Pringgondani dibiyuki batang sak yuta. Nggih. Ngestakaken dawuh sinuwun. Lumaris kang dadi lakumu aja nganti ninggal marang pengati-ati. Budal dina iki. Yo, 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 yo,
Dari waktu makan terkuburuk Sarung suaran Ketemu kenapa Kudot hati manggil Seorang bentuk beri Seleman sarung beri Kunyong mahulah Aduh, ini lagi. Kae lho bocah yo.